Iyo, iki arep duet karo wong ayu jeng membres iki. Cocok karo piyantunipun Sarwa Sarwi. Nggih, Kang Mas. Yo. Ah. Bapak Wasono Sugeng Riyadin sedaya kelepatan lahiran batos nyuwun pangapunten. Yuk. Jalanmu besok kapan jeng membres Aja kesusu Mas. mung tansah semoyo Aku durung rujuk. jaluk apa saja kok iya prasaja Kudu nyembadani apa wae sedang lan pangan kopat. kowe wis mesti Aku beh diwayuh Mas. waton kowe bekti Aku bekti mrih condong Yuk, gotong gotong royong. sole sole so oh Gojos Mas Giono tesih aman nggih Mas. Yup. Yup. Masuk Mas. Jalanmu besok kapan wong ayu Aja kesusu. mung tansah semoyo Aku durung rujuk. jaluk apa saja kok iya prasaja Pantes nyembadani apa wae sedang lan pangan kopat. kowe wis mesti Aku aja diwayuh ya Mas. ora waton kowe bekti Aku bekti mrih condong gotong royong. jalanmu besok kapan Aja kesusu. mung tansah semoyo Aku durung rujuk. jaluk apa saja kok iya prasaja Sira pantes nyembadani apa wae sedang lan pangan kopat. kowe wis mesti Moh dimaru Mas. waton kowe bekti Aku bekti mrih condong gotong royong. so oh la Slurp. Lo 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 yup yup oh ayo cong
Oh, tarik Mas gelemu besok kapan wong ayu aja kesusu mung tansah semoyo pancen aku durung tresno jaluk apa saja mbok iya prasaja sira pantes nyembadani apa wae sandang lan pangan kota kowe wis pasti aja diwayo Mas waton kowe bekti aku bekti yo oh gotong royong ae sole sole so ae sole sole so ae ala gojos yo ayo wong ayu iku jenenge pereng babi alas iku jenenge seleng anake Semar sing ceko nolo gareng liwat rawuhe iwak seleng asik ae sole sole so oh so ae ala gojos ya masuk Mas jarak-jarak iku jenenge pereng babi alas iku jenenge cueleng nolo gareng tempe goreng maksudnya ae sole sole so ae sole sole so ae la oh yuk sego